Siksaning bisana sono sinawung langgeng wilopo estumsil santun lampahing Buddha jinantur tutur katulo tetelo mrih tulak labdiyeng paradya winursita upama pramengeskara kananta diyantu meyeng jaman purwa wini sudha trakang dinama dama pinaridhi tameng lalata mangya tegap wasananing gupita tanduping pralambang matumpa-tumpa marma panggunggung sang murweng tata ana nggih pundi to kang kinarya bebukaning carita sakmangke ingkang kaeka Hadi Dasa Purwa basa iku siji adinuwih Dasa 10 Purwa wiwitan sanadyan to gumlaring jagat Marjapada kathah titahing jawata ingkang sinangga Pradewi kasungsungan ngakasa kinapiting samudra kathah kang sami anggona raras nanging lamun to kaupaya sayete 1000 datan saged mujutaken sedasa sanadyan to 100 datan jangkep 3 pranyata hadining garba gupita datan wonten kadisa juga nagari Hastinapura inggih sinebat negari Liman Benawi
Pranyata negari Hastina menang kinarya bebukaning carita. Awit negari kasebat panjang kunjung pasir ukir loh jinawi Gemaharipah Karto Turaharja basa panjang dawa kunjung dhuwur Kalamunta Katraju sepirata dawaning negara. Pranyata nagari Hastina dawa ucapane jembar tlatahé luhur kawibawane dasar jeru tancepik pasir samudra mukir gunung tata rengganing negari mengkiraken samudra laya kinabit arga ageng ngiringaken pradusunan miwah pategalan ngananaken pasabinan miwah ngayunaken bandaran ageng roh tulus ingkang pinandur dadi jinawi murah kang sarwa tinuku sangetipun banegara Ngastina murah kang sarwa tinuku payu kang sarwa sinade saged kalebet negari murah boga miwah wastra Gemah Suripah basa Gemah kathah kamulalit ingkang tumindak amung pedagang Pranyata dagang layar nang kuda saking manca negari lumintir Surya Pantara Ratri dadan ana pedhode datan wonten ingkang nyipta pringga bayaning marga lebet saking Gemahing Praja Haripah Pratandha kawulalit kathah ingkang cumandha saklebeting kitha nagari Hastina katitik pasanganing Wisma ketingal jejluwi lapipit pangrasa adu jugit tepung taritis ngantos papan liar katemahan rupak Karto Katandha kamulalit ingkang umum parang padusunan ketingal leca manahe mumpul dene sami amung tetanen angulah kula daling Siti Pasabinan Siti Pategalan sedaya nindakaken sabdanipun para winasis babagan tetanen Pranyata amung ngrokes mongko banegara Ngastina sayepi datang wonten ingkang rumaos lepat petanganira Awit saking kalih Sedurjana Judi katebian dening Paranguga kinarya Pratandha menika Rajakaya Raja Darbeing para kangwalit ingkang wonten padusunan awarni lembu maingsa medha kuda hayam kambangan sak panunggalanira datan wonten ingkang cinancangan lamun taman cinirina tata gelar wonten pangonan ratri wangsul dhateng kandhangnya suwang-suwang datan macara kandhang pinakrukan pori kinancingan Raharja sang Hyapa Kadang Sentana mantri Bupati Nayakaning Praja sumawana Prawadya Bala medhak para kawulit datan wonten ingkang cengkah rembag miwah cecengilan Surya Pantara Ratri ketingal dene sak biyek saeka praya sesarengan denya ngangkat karyaning praja njunjung delajating bangsa awit saking ageng perbawane Sri Narendra Pranyata Dura Cara Sirna sedaya ajrih mring wilalah ing Narendra mboten wonten panjenenganing Narendra sak jagat rat pramudita ingkang sinangga pratiwi kasungsunganing akasa kagebeng muhur winingku samudra kaseksenan Hyang Candra kepadangan Hyang Surya saiki datan ana paja mirip kadya ngagung Hastina panjenenganing Narendra kinajek sak sami-samining ratu turut padhang paningalih ageng obore dhuwur kukuse tebih kumarane kasusra kala kejana priya saking liyan praja bilih Narendra agung denya kekadang bocah sinten to dasa namane Sri Narapati wau dasa 10 nama aran Sri Ratu Narapati wis ngarani
Pramila Kyang Agung Istina wirange den punjeni den kunceni sedanipun dipun dadahaken. Iku jejuluk Prabu Duryudana, ya Prabu Jaka Pitana, ya Prabu Kurumati, ya Prabu Gendari Sukta, ya Prabu Dastratmaja, sang Tri Pamangsa. Melata jejuluk Prabu Duryudana Dur Awon, Yuraharja Dana peparing, Narendra Ngastina budidaya murih raharjaning negari. Tumindak agung denya Dedana keciwanipun datan kepareng menggalih panggesanganing para kawula alit katitik ingkang pinaringan ganjaran amung para kadang kulawarga pribadi kadang 100 kenuja sakarsa-karsa satematan marsudi mring tata krami racak kesinang watak adigang adigung adiguna ngendhelaken dupeh kadang Ratu Binakara. Melata jejuluk Prabu Jaka Pitana nalika singkak ngaluhur jumenengata wonten negari Astina maksih muda dirinambutaken krama silaning pramudya jalu sesating akrama ngembat watang saluhuring turangga. Melata jejuluk Prabu Kurupati awit ngratoni darah Kuru. Ya jejuluk Gendari Suta putra Kusuma Ratu Dewi Gendari. Ya jejuluk Dastratmaja putra Pambayun Prabu Distarastra, ya Prabu Distanegara. Jejuluk Prabu Tri Pamangsa Tri Telu Setyawacana Rira Barana Sura ing Pati. Mangsa sampun mestani Narendra Ngastina putus sekolah kridani ngaperang datan samar saliring gelaring ngaperang ora mungkal lamun to magunting rananggana jalma pinilih saged ngendhih kridani ro Prabu Duryudana ora mungkal juminata wonten negari Astina ketingal ageng perbawane ketingal satu mara satu mati jalma mara kepelayu sanadyan mega piyak barat manging bareng perbebasan kayu adoh tumiyung celak manglung kathah Narendra tumungkul wonten nagari Astina datan karana linawan Bandayuda. Mboten mung ngaken sak legeng tlatah negari Astina. Saiki ngantos dumugi manca negari, dumugi Siak Siem, Tanjung Pura, ngamu-amu langit Tabula Suket. Para Narendra sami nyaosaken bumi betinyang glondhong pangarep-arep saben antara mangsa luminder datan ana kendhate nyaosaken mundhutaning ratu peni-peni raja peni guru bakal guru dadi Sotya Myang Widuri. Para Narendra manca negari ingkang tumungkul wonten negari Astina datan karana linawan Bandayuda sanyidam sami rumaos kaluhuran perbawane Sang Nata. Sinigek Candra luhuring kawibawan negari Astina awit lamun to ginunggung luhuring kawibawan miwah wiyar tebaning jajahan salatritanana pedhete pindha miniting tirta saking sak puncak ngaldaka nakala swanten dewawah risa juga nyarengi mangsa Kartika Sang Nata keparingan telaken paseban agung mungging Siti Hinggil Binatarata ing kemaring piswanipun caket palenggan dalem tumungkul yayah konjem pertiwi wedanane piswanira Sang Indra Mantri Muka Trekna Mati Harya Sengkuni ya Raden Trigantalpati ya Harya Suman ingkang lenggah plasa jenar nadyan wis kaduk yuksma kebasan wis gempong perot pupuk ampas jambul waneng nanging kalau keng ngarap kajiligane manah mewah buntas kawruh saliring ngerek ora mukal Pati Harya Sengkuni pinarcaya ngasta abang jroning negara Astina dasar maksih kaleres bapa pamanira pribadi
Sumambung pungkur Wiswanira pujangganing kraton Ngastina Pandhita Sukalima ya Pramajapura kebisik Dahyang Kumbayana ya Pandhita Druna Sang Bharatwaja putra aja dubeh Pandhita Druna sanandhuning badanandang kuciwa nanging kaluka ing jagat Pandhita Buntas kamruh lahir batin ora mungkal menang dadi gurune Darah Barata inggih punika Pandhawa saha Kurawa. Pandhita Druna jajar piswanipun nata mlangga Prabu Karna Basusena ya Talidarma Bismantaka ya Suryatmaja wonten nagaring Stina piniji pinangka suh jejet mengkuning negara Stina. Sumambung pungkur Wiswanira Dyan Kartamarma kasambut Wiswanira para kadang Sentara liwah para Kurawa. Kasambut ugi Wiswanira Purwadyabala mantri Bupati Nayakaning Praja Bupati Kliwon Riya Wedana Lurah Bekel Tuwa Bekel Enom kasambut jajar miwah para magangan. Handher sawaning Purwadya blabar dumugi pangurahan Yayah Samudra. Sami ngagem busana manika warna tinuju saking Mandira Pindha Handraing Puspita. Wiswaning Purwadya ingkang mengalar mepet dumugi pangurahan. Mangilen dumugi wantilan ngitan dumugi munggangan. Kaya ndoyong-ndoyongna pacak suci kayu areng. Saking kathahnya kang marasawan basan aben bau tumpang dengkul. Papan liar katemahan rupak parandene sidhem tanana kang obah. Inggih ngapiarsa sang intrenging pasuwanan suwantring abdi kriya gemblak gending kemasan kang sumrambut karya printen pantara dalu pating careng pinir mandiraga saya hamuwi asri senening swasana saklebetnya datan ana kang obah horeg suwaning Purwadya kang mungguing pagelaran Jawi ingkang hamurwani horeg suwaning Purwadya rawuhna tamu agung ing rawuh wonten negari Ngastina Narendra Mandura Prabu Baladewa ya Prabu Balarama rawuh wonten negari Hastina dangah-dangah mukane Yayah Tembaga Sinangling ya pinapak para kadang Sentara ing acara lenggah palengganira keparing caket palenggan dalem sang rata dupi Prabu Baladewa semapan lenggah ketingal mencorong kejane Sumarot sumunduling ayat milya sirna sipating kitanga Bathara Yayah Bathara Brahma diwaning Agni ingkang mangejawantah dupi sangata mulat Sanghyang Wertandapati wis mangrangsang akasa kapareng sedya lenggah siniwaka langkung rumiyin ngrasuk busana keprabu Narendra Kinarep Sangga budal manggung jadi bocah para Gusti kang sami nampil upacara keprabu Narendra. Banyak dalang sawunggalih warga-walika. Laring manyura mumbing kanan kuwen kiring kang Sumas Bogor Kencana. Dwi panggo kang sarwerna. Saking direngganing busana para abdi ing Anggar Bensanata dinun saking Mandrawa. Pindawana karembun mangsa sanadyan Tosi Narendra dupi sang busana Prabon ketingal mencorong kejane Sumarot sumunduling awiyat sirna sipaning tango Bathara Yayah Sang Hyang Prabancana mangejawantah palenggan dalem sanangka dampar kencana musumentun kapareng elemen kasur batu pramudani pinalipit rendo pinami pinatik nawarna
kini ngali sajebat Kasuri Hermawar Gondowida kinebutan laring manyura pungas gandanira dumugi Paseban Jawi ndadosaken cingak Sanghyang Purwadya kang para sowan riwusing sameta sedaya jajaran medhalang kuruna bidal prajurit kang sami caos hormat tambur slumpret munya mamurahan senjata ageng nyambal kaping 3 hormat Gurnada mrimpara toko nyambal-ambalan horeg Sanghyang Purwadya Sulahawan pindha kabah dening teri para kanca ndodok para kanca ndodok jalek sangsa hilap katut mebiar blur tat ayo padha jajari ayo padha maju mendak sak Apsari tumonton rengganing prabata Dewi miang para resi kagiat mulat endahing arti Loto kang kapiting sang nirana yayah pangaling asta sang resi manglunging gadung malengkung rumandhating liyan Pindha Bisma Lukar Panjraingkang Puspita Pajararuming kasuwa
Sritinon pasewakan busana maneka warna sopak puspiteng Udyana miang panjrahing sarwa rukma renggeng manik narawata Kopro Prabanyo sumirat kenyaring tejo lali waran lir kilat sisiring wimbuh kekondo amre minggen katiping ma ruto mandra separan mangambar pungas leng-leng katining kang awan sapa-sapa ning keng Astina samantara tekeng Tegal Kurunararya Yuwa Kresna lagu sireng Prasurama nyangkan Bojanaka lur Narada kapangya Tegal wi luri milu karya sang bupati jagat pasisaning Bathara Estungkara Manik Praja Dewagu Koko Prabu Baladewa Dering Dangurawu wonten negaring Astina
Mugi kabareng Rayi Paduka nyaosaken pambagya Panakrami Raharja rawuh wonten negaring Astina Koko Prabu Baladewa. Jagat Dewa Bathara kadang kula Yayi. Ingkang raka nampi sabdanipun Yayi Prabu Duryudana dahat lingga murda. Nuwun sabdanipun Yayi kula tampi asta kalih. Kula petelaken jaja kendela sami-sami. Yayi Prabu kepareng mundhut priksa piswanipun ingkang raka. Awit pangujinipun Yayi Prabu kasembuh pengayomaning Hyang Widiwasa. Sowan kula wonten negaring Astina lulus Raharja mboten manggi sampe kala Yayi Prabu. Kajawi ingkang menika puja pangestawanipun ingkang raka sayugiya katur ngarsanipun Yayi Prabu Duryudana. Gurawalan panampi kula sabdanipun Koko Prabu. Kula pundi mestaka mugi dadosa jejimat keparengatipun prayogakaken lenggah Koko Prabu Baladewa. Inggih Yayi. Paman Harya Sengguni. Kawula nuwun wonten dawuh ingkang pangendika sinuwun. Sampun ngantos kadaluwarsa pekenira hanyaosna pambagya rawuhipun Koko Prabu Baladewa wonten negaring Astina. Kawula ninggih dhateng sendika Anggir Prabu Baladewa ingkang bapa plasa jenar linepatna saking bebendu keparenga nyaosaken pambagya Raharja rawuh wonten negaring Astina. Anggir Prabu Baladewa. Inggih Paman Harya Sengguni. Pangestanipun Paman Sengguni mboten manggi sampe kala. Kula ninggih syukur beja sewu. Oh, kandhak pleguduk manyar-manyar selikur dina gamana kapuling ana. Senadyan ingkang bapa saka lima semanten ugi Anggir Prabu Baladewa linepatna saking bebendu. Kepareng kula nyaosaken pambagya Basuki rawuh wonten negaring Astina. Inggih, pangestanipun Bapa Durna mboten manggi sampe kala. Kula ninggih syukur beja sewu. Koko Prabu Baladewa senadyan to ingkang rayi ngawangga nuwun nyaosaken pangabekti konjuka saandhaping pepodo Koko Prabu. Yayi Karna banget panarimanipun Kakang. Pangestuku tampanono Yayi. Gurawalan panampi kula sabdanipun Koko Prabu, kula pundi mestaka mugi dadosa jejimat. Kajawi ingkang menika Koko Prabu Baladewa rawuh wonten negaring Astina kalenggan menika. Pangraos kula negaring Astina kados kajugrugan Mukir Sari kablabak Samudra Madu. Mboten nama mokal nalika Koko Prabu dereng rawuh Rayi Paduka nganti-anti pindho ngentosi kumambanging Sela Kresna sileming baita kabus. Pangraos kula negaring Astina peteng dedet limengan pindho bangun kasaput lebu. Dupi Koko Prabu rawuh saknalika padhang trawangan raos sing manah kula candranipun pindho lumampah wanci panglong kepapak obor sewu. Milori Paduka pitados inggih hamung Koko Prabu ingkang saged dados kalidamar pepetenging swasana negaring Astina. Jagat Dewa Bathara kadang kula Yayi. Senadyan to ingkang raka semanten ugi bilih kagali lepat awit sowan kula semurandhat kepareng Yayi paring lubering samudra pangaksama. Bawanipun kalenggan menika ingkang raka sampun saged minangkani pamundhutipun Yayi kepareng kula nyuwun priksa menapa to ingkang dadosaken duhitaning penggalih Yayi Prabu Miji ingkang raka mawantu-wantu bilih saged dipun midhangetaken ing kathah prayogi kababarna ingkang raka nedya nganglungken jangga nilingken asmara mulih dermaca anggen nampi sabdanipun Yayi Prabu Duryudana.
leng-leng ramyang ingkang driya lering candra esmunya kang katabangan sumu ing tias kang katuridan limut kabyatan rujit mermeng driya manawung kekuwunging iwang wisesa kukuwunging iwang wisesa Koko Prabu Baladewa. Kula Yayi. Kalenggan menika Koko Prabu kula suwun rawuh wonten negaring Astina ingkang rayi badhe nyuwun sabdanipun Koko Prabu ingkang saged mbabar tata tentreming negaring Astina saha langgeng negaring Astina dumunung panguwasipun Rayi Paduka. Yayi Prabu medharing pangandika meksih kawis tingal wigih ringa-ringa. Cobi kasirnan ora wigih ringa-ringa menapa ta ingkang dadosaken wigatos enggalih? Walih-walih menapa ingkang dadosaken legek raos manah Rayi Paduka pawarta ingkang sampun ngebaki negaring Astina. Kelenggan menika imbaning harga kelasa mapan tepining wana Tegalakuru wonten pandhita jelek tanpa sangkan pawarta ingkang kula tampi pandhita bebisik Begawan Bima Sekti ingkang dados siswanipun mboten namung para kewula ingkang mapan kanan kiring harga kilasa kapara-para satriya manca negari kathah ingkang gandrung kapiluyu dhateng wejanganipun pandhita wau. Mapanipun pendhita wonten saklebeting tlatah negari Astina mboten mawi nyuwun rilaning manah Rayi Paduka. Koko Prabu Rayi Paduka badhe nyuwun pamanggih Koko Prabu menapa prayogi pendhita menika dipun sirnakaken menapa inggih kedah kula ayomi upaminipun tiyang lumampah mergi kalih pundi ingkang kedah kula tempuh Koko Prabu. Jagat Dewa Bathara bilih perkawis menika Yayi Prabu mundhut priksa ingkang raka kados mboten bari klentu. Awit kula menika dados tiyang tani inggih sampun nate, kula menika dados pendhita inggih sampun nate, kula dados ratu dasaripun turun ratu. Kula matur menawi sampun nate dados tiyang tani nalika kula teksih Jaka Tumaruna wonten Widara Kandhang kula mboten rumaos yen putra Nalendra Mandura putranipun Rama Prabu Basudewa. Ngertos kula menika anakipun Ki Demangantya Gopa. Mboten namung kalanggen kula dados tiyang tani wekel. Malah saged kangge tempo tuladha para nem-neman kanan kiring Widara Kandhang. Kepara nalika semanten nem-neman Widara Kandhang menika lan kanan kiringipun mboten wonten ingkang gandrung kepengin gesang wonten kica. Malah kepengin bangun dusunipun piyambak-piyambak. Jalaran gesang wonten kidha menika menawi pancen mboten kewawi lair batosipun malah badhe nandhang Cintraka. Nggih. Kula matur sampun nate dados pendhita.
Sareng kula sien putraning Narendra kula mbangunaken teki nalika kula dados pendhita mboten kok namung pendhita loro saudon telu saurupan katidik kula dipun seraya dening Hyang Jagatnata dados samunging dewa dipun jumenengaken senopati kepareng bala kula dewa 30 watak sanga ketrimaing lelabetan kula saged damel tentrem kayangan Junggring Selaka medhak pun Mercapada kepareng jumeneng nata wonten negari Mandura kepareng jejuluk Prabu Baladewa. Nggih. Wangsul Kyai Prabu ngendikaken perkawis pendhita ingkang wonten tepining Tegal Kuruh. Menawi pendhita menika suci lair batosipun Kyai. Anggenipun dados pendhita paring wejanganipun dhateng putra siswanipun. Kula gerba kemawon namung kalih werni tiyang gesang menika kedah rumaos menawi wonten ingkang paring gesang. Mila kedah pitados dhateng pangwaosing Hyang Widiwasa ngluhurna asmaning Hyang Widiwasa sarana manembah panembahipun dhateng Hyang Widiwasa mawi piwucaling agama suci. Agama menapa ingkang sampun karasuk angka kalih tiyang gesang menika kedah pitados dhateng kawaskitanipun para satriya para pangembating praja negari pundi ingkang pun lenggahi dados upaminipun tiyang Mandura iki kedah pitados dhateng para satriya pangembating negari Mandura. Tiyang negari Ngastina iki kedah pitados dhateng kawaskitanipun para satriya pangembat negari Ngastina. Menawi mekaten saestu piwucanipun pendhita wau. Kamula negari Ngastina kathah ingkang nampi wejangan mekaten lajeng boten wonten raos pasulayan, boten wonten sikut-sikutan, boten wonten jegal-jegalan. Wontenipun saiyek saeka praya. Sesarengan ngangkat karyaning praja njunjung delajating bangsa yen rina tumindak makarya pinangka cekaping raga ratri manungku puja meminta sing Hyang Widi pinangka dados sarana cekaping kebatosan. Yai Prabu nanging menawi anggenipun dados pendhita menika namung kangge tedheng aling-aling kangge ngempalaken kekiatan lah menika ingkang bebayani. Nggih. Namung Yai Prabu menika Narendra Gung Binathara tumindak sepecak ngendika sak kelimah kedah saged sinudarsana. Sampun ngantos kesesa nglepatken tiyang ingkang dereng ketingal lepatipun nanging sampun ngantos ngalembana dhateng tiyang ing saestu dereng ketingal lelabetanipun. Prayoginipun kedadosan menika kedah dipun taliti kepareng Yayi mitados salah setunggaling kadang sentana supados mlebet wonten kalanganing siswaning pandhita wau kados pundi. Yen nyata-nyata pendhita menika wau badhe damel wisa wonten negari Ngastina. Mboten perlu ngepok astanipun Yayi. Ing raka sagah nglabrak cekap semanten atur kula Yayi. Nggih. Matur nuwun. Paring pangandikanipun Koko Prabu sampun saged dados cecolok petenging manah rayi paduka. Kesinggihan namung keng rayi badhe nyuwun sabdanipun para pepunden sanesipun Koko Prabu. Prayogi Yai. Sanes pemanggih boten menapa-menapa. Siji penemu nanging aja nganti dadi garan pasulayan. Siji penemu ayo padha dirembug. Kepiye bisane tumindak kanthi becik ngurakapi lan piguna tumrap bebrayan mekaten. Nggih. Paman Singguni kang mula nok non perkawis menika pamanggih pekeniro kados pundi? Kepareng munjuk atung rasa dalem ingkang sinuwun sing mulupat kula nyuwun gunging pangaksama. Nggih.
kula midhangetaken pangandikanipun Anggir Prabu Baladewa. Wah sampun sae sanget. Kula nderek sarujuk namung kula ngengetaken dumateng dalem ingkang sinuwun malah lajeng kepareng mitados sinten ingkang saged dipun pitados mlebet wonten kukuban imbaning arga kelasa ingkang saged lan ingkang ugi waspada paningal saged ngawuningani saestu ing mriku sampun ngantos lajeng kadaluwarsa kula ngoknon cekap semanten atur kula sinuwun Bapa Durna kados pundi oh kondak plekuduk manyar-manyar selikur dina gamana kapulengana haliloko swala bimbang huwelo mamah luku nandhal Anggir Prabu ndangu ingkang bangsa Soka Lima nggih kula tingali saking ketebian Anggir Prabu nampi ngendikanipun Anggir Prabu Baladewa dereng rena ing penggalih langkung-langkung nampi aturipun Adyarya Sengkuni malah ketinggal kisruh nanging kula tripinados nampi atur kula temtu Anggir Prabu lega raosing manah nggih ndados kamuningan nggih bilih bilang dalem mundhut priksa ingkang bapa pendhita menika wonten kukuban Negaring Sina mboten nyuwun rilaning penggalih Anggir Prabu sampun saged kula wastani ngilani dada nglangkai pundak nyampar talingan ngepak mestaka ngina sanget dhateng nandhalem pamanggih kula menika mboten wonten pangapunten ingkang perlu dipun paringaken dhateng pendhita menika nggih mboten perlu dadak dipun teliti mboten perlu penandhalem utusan simantos niti priksa wasipun saged menika dipun lepataken dados wisa wonten Negaring Sina langkung-langkung gar sareng tepining mana Tegal Kuru wonten pendhita siswa kula kathah ingkang nyepelekaken dhateng kula miring-miringaken melajar wonten timbaning arga kelasa nah cetha sanget yen pendhita menika ingkang dipun gebeg namung perkawis ngelmi guna pengasihan guna desti guna piranti saliring guna mangke menawi sampun ngempal kegiatanipun mboten burung tentu badhe ngesuk Negaring Astina kirang gejanipun jongkeng kami dalem ingkang sinuwun mila prayoginipun nggih kedah pun sampurnakaken Bapa Durna nggih Koko Prabu Baladewa kados pundi upami ripaduka nayobyani pamanggihipun Bapa Durna pendhita menika kula anggep lepat wonten Negaring Astina. Bilih keparingipun kanjeng mekaten boten keparing naliti kula sumanggaaken. Nanging ingkang raka tunggak waru boten melu-melu. Paman Harya Sengkuni kados pundi? Tunggak dadap tegesipun boten tumut nggarap. Sampun kula sumanggaaken Anggir Prabu. Bapa Durna kados pundi? Mboten perlu kuwatos. Menawi Adyarya mboten sarujuk mboten menapa-menapa. Panjenengan dalem Anggir Prabu kagungan senopati gegedhuk ingkang trep lan saged dipun pinados. Mboten perlu gepok koncanipun Adyarya Sengkuni. Ora sange Sengkuni ngono lho. Ora sah Sengkuni. Sengkuni mengebak-baki ngono kok. Koko Prabu Baladewa kula yayi Bapa Durna kula nggar Paman Sengkuni kula wonten dawuh pangwaos wonten Negaring Astina menika pangwaos tunggal dumunung tangan kula kalenggan menika kula mung kasirembak gampilipun pandhita ingkang wonten imbaning arga kelasa kula anggep wisa wonten Negaring Astina kedah dipun sampurnakaken kajawi ingkang menika Koko Adipati Karna kaparenga majeng lenggahipun mriki dhateng sendika
Karna sithik prawira jurit sigra madeg suraning driya murih jaya ing palugon denira perang pupuh lumawan risang Pandu siwi nadyanto maksih kadang ingkang nunggil ibu wit ngandhemi prasetyanira denya sagah nglebeti risang Kurupati nganti tekaning lena wonten dawuh ingkang pangendika Yayi Koko Adipati Ripaduka badhe nyuwun priksa Koko Adipati Koko Adipati nglabeti dhateng ing Rai Suyudana menapa kandhek tata gelar menapa inggih tandhesing atos waduh kadang kula Yayi ing raka sedya nglabeti Yayi Prabu Duryudana mboten namung kendel wonten tata gelar nanging tandhesing sanubari mapan kula sampun prasetya sining jagat saisinipun sedya nglabeti Yayi Prabu Duryudana ngantos sak telasing nyawa kula mila menapa ampun menapa sae leres menapa lepat menawi dawuh pangandikanipun Yayi sedya kula tindakaken kanthi temen-temen sampun malih sakit dumugining pecah dados ndek pengamun-amun sedya kula temah Yayi badhe kula buktekaken pangandikanipun Koko Adipati prayogi Yayi kalenggan menika Koko Adipati kaparenga nangkul jejibahan menika mikut pandhita ingkang wonten imbaning Arga Kelasa upaminipun budi dipun sembadani bangga dipun rampung nampi sabdanipun Yayi Prabu Duryudana sagah dereng kantenan silak mboten lajeng kula sagahi keparenga kelenggan menika Yayi ing raka nyuwun pamit menapa mboten prayogi kula kanthi manjing Datulaya Ripaduka badhe caos pakurmatan waduh kadang kula Yayi bojo krami gampil dumawah wingking ingkang migatos kula kedah saged minangkani pamundhutipun Yayi mila ingkang menika Yayi Kamrantya medhut kapalangana mlumpat nadyan to colok lintang sambet obor bebasan ing raka bidal kalenggan menika mboten badhe sowan ngersanipun Yayi menawi dereng besta pandhita ingkang wonten nimbaning Arga Kelasa ndereken kaluhuran tindakipun Koko Adipati Koko Prabu Baladewa kula nyuwun pamit sing ati-ati Yayi Paman Durna kula nyuwun pamit oh inggih mugi-mugi lebda ing karya Yayi Penangger Adipati Karna selikur dina gamana kabulenga nangger Prabu Duryudana kula aturi pinados ingkang Bapa Saka Lima teng Raka Angger Adipati Karna temtu lebda ing karya sampun wonten pralambang ingkang cetha Angger Adipati Karna medhak sang Istinggil Binatarata kuwandhanipun pendhita ingkang wonten nimbaning Arga Kelasa
sampun ketingal gletak wonten ngajengan kula. Turta bidanipun Anggeradipati saking negari Astina. Sesarengan dinten ingkang langkung prayogi. Dinten ing sae kula petangi mawi petangan ingkang memet sedaya ketingal sae. Sri Kitri Werdi dadi lho sae menika. Kliyek mentek Yodo Temil. Suku Watu Gajah Buta. Apa ana wong arep perang kok pedungane kaya arep gaduhke kebuan. Lho padha mawon Adi Arya. Padha mawon niku padha mawon rasane. Nanging wonten kuciwaning manah kula ngger menapa? Anggeradipati tindak dhateng timbaning arga Kelasa. Kleyang kados layangan pedhot jalanan boten wonten ing nderekaken. Prayoginipun kemaring dawuh Adi Arya bidhalaken para kadang sentana nganti madya sak cekapipun sikep dedameling ayuda. Murih bombong ngrasing penggalih Anggeradipati Karna. Kepasang Yogya Bapa Durna. Koko Prabu Baladewa. Kula yayi sanadyan ketingalipun boten sarujuk legasipun Arayi Jengandika badhe mesta pendhita menika namung panuwun kula Koko Prabu sampun ngantos nyandung nrimpet tumindakipun Koko Adipati Karna. Kula menika sanes lari alit. Kula namung badhe ningali saking katebian kados pundi mangke kedadosanipun. Paman Haryo Pekeniro medal Jawi kabidalna para Kurawa nganti perjurit sak cekapipun sikep dedameling ayuda. Nderekaken Koko Adipati bilih Koko Adipati kebentusing tawang kesandunging rata kecocoking carang akedul borong paman anggenipun dawuhaken para kadang sentana nglabeti Koko Adipati kang mula inggih dhateng sendika kepareng abdidalemipun Bapa medal Jawi tata sedyaning ayuda paman sampun pegat kaprayit lan kang loronon nadyan ing raka semanten ugi yayi kantuna pinarak njeng mangya suka ing raka nyun pamit kejawi kula kepengin mangertos bidaling para kadang Kurawa mangke lajeng kula manjing dhateng papan ingkang katemtokaken anggen kula badhe menepaken raos ndereken kaluhuran nggih ingkang Bapa nyuwun pamit mbidhalaken menapa ndawuhaken para tapa sesarengan minggah sanggar pamujan saged negari Astina mangke raharja Bapa Durna nggih nyuwun pangestu Koko Prabu rayi dalem medal Jawi tata sedyaning ayuda karta marmo lho ngati-ati aja keri duga-duga digawa kawula nun to Titi Purna sabdane Rasanata lenggah sabda Pendhita Ratu. Sabda pangandikan Pandhita Temen Ratu gedhe panguwasane. Kinarya Pratandha Narendra ngendika sakwanda warata kamula sak negari. Pandhita ngendika sakwanda tan mulawali yayahwe Kresna tumameng patra seda. Kapareng sanata sedaya kundur kidaton jelek medhak saking pelenggahan. Dinarembek sang Hyang Bidal manggung jadi pating glebyar ganing busana yayah panten binayang kari.
Watara pasemone Sang Nata kondur ngedadon yayah mangku duka katitik wonten kemandungan datan kepareng kendel wonten Brajanala datan kersa kendel Sri penganti datan kepareng pinarak kersa kendel wonten ngajeng Gapura negari Ngastina winastan Koridana Pertapa kepareng miriksa uparaning Gapura pinangka libur ndriya ingkang nedeng Sungkawa genging Gapura sak Prabata Suta inggil ngungkuli pucang miwah tirisan mustikaning Gapura sinemani ing warih sapuh jenggi genya rebut sorot kelayan Iwang Pertangga Pati candraning Gapura kang kinarya jarambah akik bang jubinan adek wesi balitung sirap prunggu sari tetep beng tembaga ngenguwung kaya kluwung unjuk warih kori kang kinarya wersa cendana murni pinaroda ing ukir-ukir edi madyaning kori sinung gedah ginwang rasane nglebeti gedah kaparingan gambar jalma jalu tuwin wanita seka bisaningking gambar sirna sipating gambar yayah manungsa sawantah ora mukal lamun kori pinuju minep gambar pindha manten pinanggihaken lamun pinuju menga kadi bedang posapasian kanan kiring kori pinaringan reca gupala sela dening Cakara Gandharwa rengganing reca kang kinarya rikma pamor nektra kumala untu selaka menur ilat mas jingga asta kanan kering cinepengan bindi tuwin tameng karna jinara terus ing grana nglebet den wismani Brahmara Brahmari tegese kumbang lanang kumbang wadon mila jegleging kori mengominep kaget kumbang miber reca kaya bisa gereng-gereng nubruk gabrus dupi wis dumugi denya mriksa paraning Gapura kepareng lajengaken tindak jumangkah Koridana Pertapa dumugi margi terusing gedaton ingkang sinebaran wedi malira nila pekaja nila cendani kesampar kesandung para biyada pating glebyar yayah Kartika rebut sasana kacarita ingkang wonten salebting Datulaya garwa dalem Prameswari Kusuma Ratu Dewi Banowati dupi sampun wonten pertanda Sang Nata kundur saking panangkilan Dewi Banowati menyat saking pelenggahan mapagaken kundurnya keng raka saking panangkilan pinanggya keng raka biya mendhak ngejumken asta hangus swapada sigra kekanten asta manjing jeroning Datulaya lenggah wonten saklebeting kagungan dalem bangsal manis linadosan pesta raja kepareng Sang Nata bojana Andrawina nutuk denya suka parisuka sinigek ingkang wonten saklebeting Datulaya nutuk denya suka parisuka kacarita ing medal Jawi Patih Harya Sengkuni angawe Sangya Prakadang Kurawa pating bleber pating blulung yen Cinandra yayah mina katempuh jala
maglar Sangya Prawadya Bala kang samya maraseba Prabu sananira om pindha panjra ingkang puspita tindhing prawira tuhu ambeksu tira rumahap Sangya Prawadya Bala Man Pamanarya Sengguni ingkang putra Dursasana Banjar Jungut nyadong dawuh man kados pundi dawuh timbalan dalem Koko Prabu Duryudana Pamanarya metu njaba kula Dursasana nungsung werta man Paman Sengguni medal Jawi kula Dursasana nungsung werti Paman Plasa Jenar metu nglatar kula Dursasana man nungsung kabar man werta man werti man kabar werta werti man Pamanarya ingkang putra Jayadrata ngaturaken taksaka mandalika kadingaren kok bisa nata ukara ngracik basa kowe matur taksaka mandalika iku tegese apa taksaka menika sawer naga manda galak lika upas atur kula katandhinga naga galak mawa upas tesih galak atur kula bagus Man Tirta Candaka tegese apa Tirta menika banyu Candaka kodhok kalih kodhok galak kula man aduh ngungkuli galake kok mung galake kodhok lha man ndak kula man Durma Gadhi ngaturaken Herminagata iki ya isa nata ukara tegese her iki apa lah paman dereng ngerti her burung goblok andek punaka iso dadi patih iki mbiyen sing nggo garan wae apa her kok enggak ngerti her niku banyu man oh her iki banyu nggih nek Mina nggih dereng ngertos burung jan goblok banget anggek punaka digugu wong akeh ya kok ngono ajine wae apa ngono gumunan aku ki ora satok omongi kaya ngono kuwi aku takon Mina ki apa lah nggih Mina niku banyu kata ki dereng ngertos urung jan koplo temenanan tak kira begini sekolah SD ra tutup kata niku lagi toya dadi her toya Mina banyu kata ya toya nggih dadi apa kuwi aku wandel ora apa-apa jajan wis diparing iki ya wis kok sases manut kowe mbaya dikakno 10 wadah ya kurang wong nek turahno kene artok dol Paman senengane guyon karo anak-anake Durnun Jayadrata kula Caru Citra Darma kabeh anakku sing nganggo dur-duran kartan-kartanan citran-citranan amben-ambenan kok amben-ambenan niku pripun to lho nek Dursasana Durmuka Durmagati Durgempa dur-duran Citrangada Citrasena Citraksa Citraksi
citran-citranan karto marmo karto dendo kartan-kartanan ambi setya ambi bawa ambin-ambinan maju-maju ambin-ambinan kabeh wae padha sirepa aja saur manuk nggo menungsung werta jalaran aku wis wong tuwa nek saur manuk nggo menungsung werta malah kisruh nggonku dawuh nggonmu nampa ya ora iso cetha wong tuwa sing kaya aku iki dayaning pancandriya kabeh wis sarwa suda kaya ta upamane mripat wis suda awase kuping wis suda pangrungune kekuwatane awak ya wis suda sing isih ajeg kuwi mung karek karep tok nek karep iki cempe-cempe iki nggo grem kalah lho ane ya mung karek kerot tanpa untu nek kerot nganggo untu isih muni gregut ane ora nganggo untu ra mung klusun mula ya ora iso kerot iso kerot ya jak nang Amerika ngene tamban kok sing ora-ora siniwakane ingkang raka iki mau kang dadi telenging menggalih pendhita sing ana imbaning gunung Kelasa nggih Anggir Prabu Baladewa kagungan pamanggih diteliti dhisik pendhita kuwi ala apa ya becik jalaran ingkang sinuwun iku Narendra kang gedhe perbawane aja kok ngluputke wong sing urung ketok keluputane ning ya aja ngalembana wong sing durung ketok lelabuhane nggih dadi aja dimeh kuwasa yen bisa ngluputke wong sing bener dianggap luput kuwi aja nganti kaya mengkono kudu diteliti sing tenan nggih dadi kewula cilik iki aja mung diyem-yemi tok ning digawe ayem tenan ngono lho seranane ya apa bener Linata nggih nanging bareng Kakang Durna sing duwe penemu pendhita iki dianggep luput dadi wisa ana Ngastina saka bisa nggone nata ukara ngracik basa satemah Anggir Prabu Duryudana sarujuk panemune Kakang Durna pendhita mau kudu dipikut nggih Rakanto Anggir Adipati Karna kang pinarcaya dene kowe kabeh supaya ngombyongi ngawat-awati tindak Anggir Adipati Karna nggih ning cedhak pendhita niku luput ngoten nggih Man ya perkara kuwi aku ora patek dong kok ya kowe ya mengko kepriye kedadeane nggih prajurit Ngastina dadekno rong bergodo kang sak bergodo rumeksa negara Ngastina kang sak bergodo nderek tindak Anggir Adipati Karna nggih sendika Man swatama kawula metu njaba nggih tatanen prajurit ngestake dawuh sigra budal undang wadya dian swatama sigra medal ing Jawi swara tengara ngungkung ngumandang ngawang-awang gende beri tambur slumpret lawan uksur tong-tong grit munyo sauran lerombak ing Jolonidi gandang-gandang jam-jam kuning sarentek Smarandana bunga-bunga yen binobong kulate sada mblalak wajanya esmu mancal napas lir kapas madu wong ireng sinangga rukma mung jerer mung jerer trat
Ring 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 ring. Lotor. Bung bung jerererer. Tret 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 tret. Tret tret tret. Tret. Nekel sompret kok sembrono. Nganti kaya kentikan setrum. Dandanomo sira wang-wang. Makutha majru jungkung bidangnya surati mantra. Bareng unjuk kersanipun Sang Rika Matih. Sang Hyang Prawadya sampun sawiga ing gati samekta ing diri. Kadhawono sawanci-wanci saestu sampun mboten badhe ngujiwani. Yaya syukur yen mengkono nggih. Dur enggal budalno Rika lenggani iki. Monggo, Wan. Sangyaning para prajurit ngastina bidal. Dangu datananti kabidalaken dupi kabidalaken. Kalak lirsi monebak. Sigra budhang